Injih, pripun Mbah Guru? Niki request Mbak, niki request nyuwun gending di sedeman kula kitunaken dumateng Utine Rahmi. Oh injih, Mas Komet, nyanipun Mbah Guru ngersakaken lelagon sesideman dikitunaken penyanipun Utine Rahmi. Halo Utine Rahmi sugeng midhangetaken sesideman nika kintunanipun saking nyanipun Mbah Kakung. Live streaming kok bilih midhangaken mangke nggih alhamdulillah wonten dalam. Nggih. Nggih, menika mbok bilih ingkang wonten Kalimantan mangke kesengsem saking sindenipun nggih. Nggih. Lho, tegesipun kesengsem menika pengen nanggap kan nyanyi. Nggih, pengen nanggap, pengen nyawer, pengen nggih. Nggih. Nggih, kalau mau nggih wonten pamundutan saking Kalimantan mangke dipun aturaken. Sesideman kagarap ketawang mangke nyanipun Mbah Guru kalian Kang Mas kula kersanipun jumeneng beksa nggih. Sesideman monggo. Nggih, sesideman nyongo kemawon. Nyuruh kula nggih mboten napa-napa, pokoke manut. Loh penak kabeh sik kuat iki ya. Monggo Kang Mas jumeneng kepareng beksa. Aso jarwa pangundanging kadang warata.
Cuti. Niki Iki. saking nyanipun Mbah Kakung.